Siap ibu. Kalih pak. Pak pengen apa nih? Kalih. Sing endi? Sing sapa sing bakso? Sapa bakso? Oh, sing bakso. Sing bakso. Dan nyanyi pelausan ngono lho sa. Wis lah tau leren momen. Atar terus. Amin. Atar terus. Ini yang nembu candi. Tuh candi mrene iki. Tuh. Nembu candi iki, betul kita karo nembu candi. Iki. Wonge iki lho. Mas JR iki lho, gitu. Iki.